Parang aja dipangan kono kang mecatot-catot kalapangan kuliah. Tak kentung-kentung ngono wonten kayangan ing sumutan ing negara Paito. Tak manten gagawane badhe kasaharaken wonten ing negara Paito. Anam bendera abang kalian. Samoten gambaran bendera abang kalian merah badhe aja wonten ing kalapanganipun negara. Gatot kaca Anoman Cindene bintang kerap-kerap bumi konjang-konjang cinang keparenga sya-syandara kang medhot saking kaya anamu sejarananipun negara kayanganipun Yojo wonten ing negara Madinah. Samanten gambar-gambar ambalika wonten ing negara Madinah anamu. Kathah. Wae tika badhe latah-latahake. Bendera abang kalian. Artis, ya artis. Keparang cendara mata tetaken kayanganipun wonten ing negara Madinah. Yang wonten ing blang-blanganipun wonten ing kayanganipun wonten ing negara Madinah. Namun sepatang-patanganipun perak dosaning wonten ing negara Madinah. Cak wonten gampang-gampanganipun ing negara Madinah. Tanda kepala. Jing. Bumi konjang-konjing. Namun semangkang mansahula kang haharanipun slow Tuhan jariyo. Patang-patanganipun anamun negara kang dina kacacacahan. Kaharanipun bumi tanah sapatanipun darah kaki kepala kegiatan layangan layangan-layanganipun sambangkong gantung kepala gagaranipun anamu jodoh mantep pangkung wonten ing anamu sekarang adino layan darahipun sapakah bom mitara ingkang kabung namun sepanjang-panjangipun mitara ambal kaping 7 kangge metepet tangan kakek kepala darah kelampang wonten ing telinga kapan sepanten telinga ke pantai darah dari teng aja waktu aja waktu namung
layanganipun negara Gunung Mitara ambal kaping 7 sekmantang patang kananipun Gunung Mitara kelambahipun udara. Namo sembunjung-bunjangipun kelambangan kongkang kanthi lau semonten ikalan. Namun sepontanipun laut kepatak ikalan, namun sepontan lambangipun darah layang. Gila pak wae anu mana bertakon bahwa namun sebaca cahayanipun kaki kepala kendara tamu sepotan ping Aja watuk. Kayak anoman iki karo baca kayak anoman. Petruk nanti Petruk. Anoman karo baca di tengah presena. Petruk nanti Petruk. Presena ngomong. Lintang kelap-kelap bumi kocang-kocang sanirana kang kelambangan yang wonten iki ajaban ketumbuhan wonten ing kelayanganipun putus pun wonten ing Gunung Mitara lantang patanipun jebule Allah Subhanahu wa taala. Monggo geus seserengan sing datusaken aja dipaneng kula panjenengan sedaya. Kado kaca ke anu tumpilah iminas syaitan Anoman. birajim bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah segala godaan setan yang tersuci. Maka yang mengasihkan. Aduh, maklum. Anoman dan supaya kula panjenengan kaya anggenipun medhot mata Allah Subhanahu wa taala. Ingatan jangan asmanipun sepaan panjenengan sami. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji sapa izin kelawan nyebut asmane Gusti Allah Subhanahu wa taala rahman berat ibadah itu dengan nama Allah yang mengasih dunia kali akhirat itu kaki batu sakan kula panjenengan iman kali kala monggo secarengan sami iman dan takwa wah lambang wang la ilaha illallah Aja watuk. Usolli Bardal Duhri Arba'atalillahi ta'ala Allahu Akbar Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anoman karo kaca samontenipun gamblangipun kangge ngabtasaken salat jamaah dhuhur supados kula panjenengan daya ingatan debang tiyang sifat kula panjenengan. Asmanipun sampean bapake sinten? Kula bapake Unang.
anu man kita bapake. Kalau bapake acik. Anu ya acik. Wajib. Acip. Si teh kaula sing wedon. Oh, udah anak kucing ge. Tak tersono kalau panjenengan koyo. Kaknya ajabaken sopanipun kula panjenengan tunggal wong tua ajab sopan Santun. Nggih. ampun kerengan dunia kali akhirat. Niki namanya Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengasih rahmat dunia bukan hanya untukmu, dunia akan untuk akhirat kok untuk kalau panjenengan ajab sopan. Allahumma. Assalamualaikum. Ajak kerengan. Kalau kaca kali anuman. Kowe anake unang. Kowe anake bojone adine unang tunggal saking wong tua. Akhirat. Kak ini namanya akhirat. Wassalamualaikum. Weh bubar. Wis bubar. Bubar ge. Ya lu kluneng-kluneng dhisik. Oneng gisik ya. Tuh, Jan bubar kan, Neng. Ke kepri. Jan, Loh, Jan. bubar. Bubar. Atuh, bubar. Terima kasih atas kereta mobil yang baru datang dari Jakarta pukul 8:03 ngajarkan berangkat dari Surabaya. Hadirin kami untuk menghibur Anda sekalian. Biasanya orang apa-apa semua. Bukan kalau